Ton, kowe ora nengene iki Pak Effendi kuwi. Ngopo nek Pak Effendi? Kuwi mau bagi-bagi bantuan sak wong 500.000. Halah. 500.000 mbok pamerke aku to, Bob. Aku uripe bajet glamor. Sedina iki paling ora jatah iki 1 juta aku ngenteni duit kuwi. Arek mau 500.000 ya pedot. Ton, kudu kan glamor. Ros. Dera karo Bob. Elek iki kare siji tak sumet iki lho. Jun. Tanganku kecet tak. Kehidupan glamor utuh join. Apa dicek? Neng di, Pak Effendi. Ngomongnya 500.000 sedih pedot. Tanggul setengah dino. Munafik. Pandangan bertahan. Munafik.